Sirih semanten genti kocapo. Kilurah weton kang mlajar saking sajroning praja. Akriya kagiatan Kilurah Bagong. Mangungkung kanduhan rimang lir leno tanpa kahanin yen antulusa mengkudyah utama piye ngapa kowe mlayu-mlayu ki kok ngandhen obraku ki ana apa jane ngene Gong tak critani neng kowe ya ora kena mlayu lho bar iki bar tak critani kowe kudu ngewangi aku. Lah kepiye to? Aku iki mon jero wis ngaturke apa sing dadi dawuhe bapak, wis tak aturke kabeh nang resani Sunan Prabu Puntadewa. Heeh, lah terus bar kowe lah kok semune iki Sunan Prabu Kresna ki atine iki rada pokoke piye ya Gong? Umpama nek leh ku ngematke, leh ku ngrasake iki Sunan Prabu Ndwarawati, Sunan Prabu Kresna ki rada beda. Rada beda kepiye to? Ya ora padha karo adate. Ora padha karo adate iki kepiye? Nah adate iki umpamane bapak lagi duwe gegayuhan, kakekne Semar lagi duwe pepinginan mesti Ndara-ndara Pandhawa klebu Sunan Prabu Ndwarawati iki mesti gelem paring pambiyantu. Ayo aku wis genah. Ning iki mau ora, Gong. Iki mau ki ora. Lah kepiye? Mau Sunan Prabu Kresna piye mau? Ki Sunan Prabu Kresna mau wah gayeng Gong ning jero waswakmu gayeng. Aku padu karo Sunan Prabu Kresna. Padu. Kowe kuwi padu musuh Sunan Prabu Kresna ki jare iso mikir ae, Truk. Lah kepiye to? Musuhmu ki ra baen-baen. Lah aku ki lek ku wani madoni, lek ku wani padu karo Sunan Prabu Kresna, mergane aku wis ngrasake kaya ada yang beda. Ana sing wagu ngono lho, Gong, dirasake iki. Wagu kepiye ngono lho tak rasa-rasake. Wagu kepiye to? Wah, jan kowe iki kepenak omong ki mbak alon-alon. Lah aku ki kon ora kon alon-alon kepiye, Jal? Bar aku padu berapa wis kon metu njaba aku ya mlayu to, Gong. Metu njaba oke. Ayo aku metu njaba aku wis metu. Tak enteni karo ngono lungguh-lungguh karo ngombe es teh. Mbok es teh sapa mau langsung tak ombe ben. Nah dedet butuhe ngelak to nyaut ngene wong wis. Sanggre mubeng, rada mubeng sithik terus ngetok karo santai kae wis ndarani es teh dhewe. Heeh, terus Sunan Prabu Kresna ngawe sapa jenenge? Anake werku-werku kuwi, anake sapa? Antasendra. Antasendra. Wis ora lucu Gong Antasendra wis suwe banget kuwi. Anu Gatotreja. Ha to. Antarja. Ndarantarja, Ndara Gatotkaca. Terus ana Ndara Setyaki, Nandara Arjuna. Wis kuwi kepiye leh mau arep ngatasi kepiye nek ngono kuwi? Ayo. Waduh. Anu wetengku rada lara sithik iki, Truk. Lah ngopo to, Gong? Asam lambung. Lah ngopo? Ketoke asam lambung. Member anyar apa ya aku kuwi? Lah ngopo to, Gong? Kok kaya
Was-was men ki. Wah, lah wis lah kae wis dinteni kene wae, dinteni kene. Heeh wis. Antasena. Heeh. Bekti kula katur nggih, Den. Bekti kula, Gus. Ya Petruk Bagong tak tampa. Tak tampa kowe ngaturke bekti tak tampa. Nuwun sewu niki kok Ndara Antasena mboten manunggal kalian para putra lan Singundwarawati. Ora, merga Antasena ki nggone wong bener. Sapa salah tak selehke, sapa bener tak belani. Aku ngerti nek Kresna rawuh ki geseh karo apa sing dadi gegaweane bapakmu nggone bangun kayangan. Nggih. Lah nggih niku. Monggo gegaweane Semar ki gegayuhan sing luhur. Nek aku ya malah kudu tak bantu lah. Mula nek aku ora bakal terpengaruh karo kersane Woireng ki aku kira bakal terpengaruh. Wih lah yen ngaten Ndara Antasena niki ajeng mihak dateng kula ngaten. Ajeng bantu kula ngono. Ngewangi. Yo, aja sumelang Petruk. Neng gandeng kae sing bakal maju kae kakang-kakangku. Leh ku ngewangi aja nganti ketok. Ah, to ora wis mulai ora cetha ngene iki. Ana wong ngewangi ora ngetok ki kepiye? Wah. Senengane iki. Lho. Kepiye to? Lah entarane iki kepiye umpama arep ngewangi kok ora ngetok ki kepiye jalane kon. Wis, kowe menengo wae. Kae sing maju Mak Cilik Setyaki ben arep tak gawe wirang. Sapa sing maju mengko dikembari wae rupamene. Dikembari. Engko tak dandani dikembari. Terus kowe maju gawenan wirang. Oh, lah ngono ke beres. Bagong rene. Ampet-ampekan. Gejluk lemah ping 3. Agak ngapunten ya jenenge wong seneng kok. Terus lungguh dhuwur. Wah, Ding. Ngapunten jenenge nek wis malik dadi kaya ngene iki rasane kaya pengen solah, kaya pengen bebas. Ya wis, kowe wis tak dadani cara Mak Cilik Setyaki wis kowe gek maju kok. Mak Cilik Setyaki sing original kae gawenan Wiranggong. Oke, beres. Petruk mengko nggih.
Apa ya sih? Aku bingung ya cakepane. Sigrabala kang tumingal prangajampu samyong ngatali. Ladatet wiladeng ojo ing keparat murang toto ana sing wani ngembari karo Setyaki ora sawagian kudu sing tanpa kudu kowe wani musuh Setyaki apa ora keparat ayo dibuktekke sapa sing tenan sapa sing Setyaki tenan ayo maju secangkah tak gendangi sak playumu anu sak polahmu. Odan. Ayo sabato. Ayo sabato. Ngono kuwi lho. Sopo iki? Wah, lah gayamu. Ayo wis. Mak Cilik Setyaki wis mundur wis kewirangan saiki bali kaya wingi. Mengko tak dandani meneh. Ah wong urung tak kapak-kapake kowe wis arep bali. Wis. Jan puas aku nek ngene iki carane. Puas tenan aku iso mirang-mirangke Ndara Setyaki iki puas tenan aku. Saiki kaya Petruk kontene, Truk, rene Truk. Ya. Pripun, Ndara? Saiki genti kowe sing tak dandani. Oh, siap beres. Kula dandani sinten? Tak dandani dadi Kakang Gatotkaca. Wah, lha kula mboten saged mabur. Kula niku ora iso mabur. Nek dandane Gatotkaca kudu iso mabur. Wis mengko rasa sumelang. Kowe rasa sumelang mengko tak damoni mengko mibur iki iso. Ah. Yakin. Iki tenan, Truk, iki bukan sulap, bukan sihir. Tenan? Iya. Wis ngampet-ampekan. Kok sik sabar. Arep ngopo? Mboten. Nggih namung ngaten niku kok. Apa to klerune iki? Gimana ketok gleleng ngono lho.
Wis ora rasa kesuwen gek maju. Kakang Gatotkaca diundurke. Apa perlu digawe wirang, pokoknya digawe mundur, digawe wirang. Oh, siap beres. Aman. Mboten saged mabur iki. Wo, Dring. Lali aku. Rada nyerak rene. Wis ngono gek mabur. Wis ngene wae rasa kanggo gamelan. Wis pongedan iki nek. Irekata Sang Gatotkaca yen mapakaraka suta Takapira Kresna muji rakta siktinira ing Sawa Gatotkaca. Ana sing madharwa karo aku, sawa? Gatotkaca, kowe sapa? Aku ya Gatotkaca. Kowe sing sapa? Ayo. Petruk kanthong bolong ana ngendi? Petruk kanthong bolong ana ngendi ora usah mbok delekake. Ora ana sing ndeleke Petruk kanthong bolong. Anane Gatotkaca padha Gatotkaca. Ayo saiki didu Gatotkaca karo Gatotkaca. Ampuh Gatotkaca sing asli apa sing kawe? Ayo didu, ayo. Mutiar. Dong jelek. Tang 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 tang. Tatang. Tunggu tak gendung. Tudel ketung. Kowe iso kaya ngene ora?
Piye Dimas Gatotkaca pun mundur mawon. Ana sing madha rupa dadi Gatotkaca. Apa iya? Pun boten sah majeng bangane dipadani karo kono. Ngono Dimas? Ya, inggih. Ning tenan ora apa-apa rasa maju pun boten sah timbang kewirangan ya. Ayo. Truk. Pun beres. Kula pamir ilih kula mabur terus tak oncalke. Wis ben. Ning ya nyatane isin kewirangan kok. Lah iya. Tur Kakang Antarja barang ora sida maju kemu. Mesti dikandani Kakang Gatotkaca nek maju mung kewirangan. Lah nggih. Terus sakniki pripun? Gawe sing maju iso ana siji meneh. Sinten? Sinten sik maju? Wah, nika. Ndara Janaka. Lah iya. Ya mung kurang siji kuwi meneh Bagong rene tak dandani. Wah, oke beres. Aku nek kon dadi Janaka senenge ora jamak dadi wong bagus. Serada gleleng sithik ora apa-apa. Yo. Cekat. Ngapa tambagan? Pun. Murang ambegan kok iso wangsulan. Ning. Wis gek maju. Iya. Wah, aku ora iso ya. Wis mengko dipraktekke ning kono. Iya. Sopo meneh sing wani musuh karo Janaka ayo tak tandangane. Janaka kowe sing madha rupa dudu aku sing Janaka sing asli mung aku kowe madha rupa karo Arjuna ya kowe ngaku kowe sapa sing ngutune aku kuwi kowe Arjuna kok raine ireng. Arjuna ki wong bagus.
kaya aku Prada raine. Ayo kowe sing palsu. Sing modho rupa iki kowe dudu aku keparat. Wani modho rupa karo aku ayo. Yen pancen nyata kowe sekti. Mungsuhmu dudu sapa-sapa nanging mungsuhmu Arjuna. Mungsuhmu Janaka. Ayo aku ya ora wedi karo kowe. Kowe njaluk diwirangke nganggo cara apa? Kowe njaluk diwirangke nganggo cara apa? Tiban tanganku pecah sirahmu. Ayo tiban tanganku. Ora ngopo-ngopo. Tudelan itu. Mati kowe sini. Wirang kowe. Arjuna rumangsa diwirang-wirange karo Bagong karo Petruk. Monggo genah pakartine Semar iki luput Arjuna. Wonten dawuh. Tetep arep melu pun Kakang apa arep sumusul marang kadang-kadangmu? Merga tak wis padhake galuh kae. Yai Puntawerkudara lan kembar malah wis padha budal menyang Karang Kadempel. Mongko galuh pusaka katelune uga malah wis uncat saka gedhong pusaka. Nggih. Kula nderek Kuku Prabu kemawon lajeng keparengipun. Wis ayo. Nderek pun Kakang golek srana kanggo nggagalake kang dadi gegayane Semar nggone bakal mbangun kayangan Arjuna. Monggo kula nderekaken.
jebul Dimas Antasena iki mau sing wis ngewangi Petruk karo Bagong. Heeh. Lah iya lah. Wis ben wae lah wa Kresna karo Mamana Arjuna malah do lunga ning kene iki ya. Wah, ya senajan wa Kresna kae sing Sang Hyang Wisnu nanging isih kesandangan kulit daging dadi ora bisa wales kok ino lali salah lan apes. Mbok menawa Prabu lagi kemendungan, lagi peteng jagate satemah banjur kaliput budine banjur nguja hardaning kanepson. Mula nek lagi ngono kae ora perlu ditutke, nek perlu dielingake kaliputing budi wa Prabu. Mula iki mau pancen aku ngewangi Petruk, ngewangi Bagong. Merga Antasena ki watake sapa sing salah tak selehke, sapa sing bener tak belani. Banjur prayogane kepiye Dimas? Ya prayogane kepiye Dimas Antasena? Wis saiki ngene. Perkara wa Kresna lan Paman Janaka saiki do lunga wis ben wae. Malah prayogane saiki awake dhewe mengko Prapunden Pandhawa ning Karang Kadempel lelakon iki tak aturke ana ngersane Kakang Semar. Prayoga Dimas ayo. Ning Karang Kadempel wae ayo Kang.
Anjrengkang puspitorum kasiring samira nomre sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras retnaning driya Kakang Narada gara-gara ingkang tumandu ing kayangan Junggreng Saloka jebul menika wonten suwanipun wayah ulun Narayana Kakang Narada. Nah inggih kaluhuran sabdanipun Adi Guru ingkang wayah niki sowan munggah wonten ing kayangan Junggreng Saloka. Inggih Kakang Narada. Ingkang wayahipun Kresna sawan kanthi badan wadak pramila ndadosaken sumuk ing gara-gara ingkang mekaten prayogi lajeng dipun piji mangarsa Adi Guru. Inggih Kakang Narayana. Tanpa pepindhan bombong ing tias ulun, labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting ngosik ulun lan tanggap marang kahananing jana luka. Inggih pukulun. Tanpa kula matur, mestinipun Hyang Adi pukulun sampun prisa menggah kawontenanipun. Iya, Nggir. Prasajan wae. Ulun wis suninga mungguh apa to ingkang dadi tekad kita, sekti mung bakal matur lan wadul mungguh ancasing Kakang Semar nggone sedya mbangun kayangan. Lan sektine ulun uga ora narimakake. Ora narimakake marang lekasi lan ancase Semar sebab yen Semar bakal mbangun kayan iku ulun anggep nyahak wewenanging para dewa ing kayangan. Kalau dulu yo kaparang semula atur di kula sun adi babakan menika sampun ngantos kada ati kejeron penampi lan sampun ngantos anggadhahi panyokroba bawawon ingkang dhateng Kakang Semar awit menapa sedyanipun Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika tumrap kula menika pengajapipun tumuju dhateng kautaman lan ingkang dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten kok lajeng badhe mbangun kayangan kados kayangan Suralaya suduk pangodal-odal kaendran lan sanesipun menika bawar pisan niku mboten Adi Guru. Nah ingkang badhe dipun bangun inggih ingkang badhe dipun bangun menika nggih kayangane menungsa niku tegese Kakang Semar badhe dandan-dandan budayane watak nista lan mestinipun Kakang Semar inggih badhe mbangun pembangunan ingkang wonten ing Karang Kadempel. Dados menawi kula menika malah kedah dipun sengkuyung Adi Guru. Boten Kakang, boten. Cetha yen ancase Kakang Semar menika nyahak wewenang ulun. Krana tumrap ulun kayangan menika inggih papanipun para dewa ing kayangan. Pramila kedah dipun cabaraken. Oh, nggih monggo, monggo.
Neng kula sampun ngemutaken lho menika, sampun ngemutaken. Mangken lakone diwalik yen mangke genti Kakang Semar sing duka-duka kalih Adi Guru. Kula tunggak waru mboten melu-melu tunggak dadap mboten melu garap lho Adi Guru. Kagyatrisang Wang Girinata warang aturira sang resikane Kaputra saksana gya nyidhika melang cipta sampun Kakang sedaya badhe kula dadaki Narayana kita ayos melang ulun uga sabiyantu sedya nyabarake sedyane Kakang Semar. Waduh matur sembahan pulun Yaya Kresna Yayi Permoni Durga kula wonten dawuh pulun. Kita wae bebarengan lawan Kaki Kresna mudhuna ing Marcapada. Mungkih Budi Sarana nyabarake kabeh sing dadi sedyane Kakang Semar. Inggih dhateng sendika. Nanging lajeng kados pundi prayoginipun lampahan caranipun gagalake. Mangsa bareng nggon kita gawe karti sampeka. Purbawasisa ulun paringake marang jeneng kita Durga. Nggih ngestakaken dawuh. Nuwun pamit pukulun. Nadyan kula inggih nyuwun pamit pukulun Durga lan Kresna ingkang padha prayitna ngati-ati. Tatkala Narapa Kresna kantula sanyagra ring Resi Jahnawi Suta kamunggah kalihira ing rata Batoban wayah
Ulun Kresna. Kepasange ngatuju ingin nudene pukulun Sanghyang Jagat Girnata rasa rujo yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Malah uga wis dawuh marang awake dhewe mangsa baranggane gagal apa kang dadi gegayuhane Semar. Inggih lajeng keparengipun Kresna, apa dene Arjuna jeneng kita sakloron bakal ulun dandani dadi buta lan dadi gajah. Kanggo srana nyabarake ancase Semar Giri Godanan wewengkon Karang Kadempel Kresna lan Arjuna. Nggih ngestahaken dawuh pukulun, nggih ngestahaken dawuh pukulun. Wis megang napas ulun siji karaya ngger. Jaramaya wonten dawuh Bubutari Wadyabala baju barat jem setan priwayangan sananane budalna kabeh supaya ngiri godha wewengkon Karang Kadempel gagalke Semar nggone bakal bangun kayangan wong kiwa tengen kono Giri Godanan sing jejeg tok gawe bengkong sing bener tok luputke sing padhang tok petenge sing bening tok gawe buthek inggih ngestahaken dawuh Bubutari. Saya dalu raras apyara sorot lintang kanggo madhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karenggiwan
udyanira sang dwija rombrengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang iler-iler tandure iki kok metu nganggo ilir-ilir. Lah ya karang ya ngoyak wektu iki wis jam 1:05 menit. Ada wis tekan goro-goro ya alhamdulillah. Heeh wis tekan goro-goro iki sonono ngendi truk iki truk? Iki sonono PG Kebon Agung Malang Jawa Timur. Wah, apa? Ha iya. Wong mulane gayenge ora jamak ya. Heeh iki nek adoh saka omah ya niki kok. Heeh. Tur iki ya sing kepan sing nonton ki ya wis akeh. Dadi mau ya apa jenenge visi misi intine wis dijelaske ana limbukan mau teko. Heeh. Saiki kari minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Ha iya. Iki awakku wis rada ora kepenak ning ayo kudu semangat. Ha iya. Iki mau karang baterai HP ku ki entek. Lah terus kepiye? Ya mau ana apa jenenge? Pamundutan sing saka HP mau wis tak kirimke ning nomere Mbak Lintang. Mbak Lintang nyuwun anu pambiyantunipun membaca apa jenenge? Pamundutan. Heeh. Nggih, Mas Gading. Mas Petro. Mas Petro, nggih. Kalih wau tes enten caping gunung ta wau? Nggih. Wonten caping gunung dan pamundutan yang ada di HP juga ada banyak Mas Gading. Nggih. Anu dibaca. Nggih. Yang mana dulu ini nggih? Monggo, pun. Nggih. Ini ada nderek nyawer Mas Gading kalih Mbak Lintang. Kula Pak D. Darto Banjarmasin. Nyuwun Mas Gading bawa nyidam sari, gandrung Mbak Lintang, nembangnya duet, matur nuwun, semangat dan sukses Mas. Sudah transfer 200. Terima kasih. Nggih. Pak D. Darto.
Ini ada lagi Mas Nggih, Gading. Selamat dibaca malam. riyen mawon. Mas Gading, saya request tembang ayang-ayang Mas Gading duet dengan Mbak Lintang. Nggih. Tali AC 300.000 dari Mas Danar Mandiri Sleman Yogya. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, saya enten melih. Wonten. Nggih, Sugeng dibaca dalu Mas sedanten riyen. Gading. Nyuwun jineman gladek glinding ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo saking Ibu Suharmi Aza Depok Jawa Barat. Nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Ajeng nyuwun langgam yen ing tawang ana lintang atau nyidam sari dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dari Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, matur sembah nuwun. TT dari Lintang Paukir Fans request ayang-ayang yang nembang duet Mas Gading Mbak Lintang. Nggih, terima kasih. Sugeng dalu Mas badhe nyuwun tembang Kadung Tresno saking Yusuf Jepang. Nggih. Sampun transfer 200.000, terima kasih. Sudah Mas Gading? Oh, J, sampun iki. Sampun. Matur sembah nuwun. J. Nggih. Oh, J. Nggih. Yo iki ana meneh, Gong. Heeh. Diwaca, Gong. Yo. Pak Darang kula nyuwun gending caping gunung. Napa niki? Caping gunung napa niki nek ngaten iki? Wah, mulus kok. Amit. Nggih. Pak Dalang kula nyuwun gending caping gunung Meduroan. Oh, nggih. Ingkang nyekar Mbak Anting saking Pak Ireng Druju Paga. Oke, nggih. Dari nyuwun caping Gunung. Oh, nggih. Meduran Mbak Anting. Nggih, sekalian iki mangke caping Ayo gunung. Mbak Anting yo. Sekalian mawon Ayo, sakniki. ayo. Yo, bawa dhisik. Nggih, dibawani riyen. Monggo Mbak Anting. Ya mikir diurepke sik ya. Mboten usah goro-goro soalnya. Weh, iso jam 1 kok ora apa-apa ya ngadeg kowe. Ya, yo. Heeh. Medun. Sampun. Ya. Radi waton ya Mas Gading. Nggih, monggo. Pun. Ya tenan kok. Saben Mon memajang kon keruk janur kuning rati kembali baik madani
Napa piye, Mbak? Di nganu, di Oh, ngejak, temani ngejak. Mbak Elisa. Oh iya, ayo. Monggo. Mbak Elisa Jawa biasa, aku Jawa Madura ya. Oke. Langgam dulu apa langsung nggih? Manut pengendange, Oh. soalnya mut-mutan. Langgam dulu ya Langgam Jawa. Nanti dangdutnya cara Madura nggih. Oke. Oke, siap. Langgam dulu Mas Wahyu.